Karisma Production. Iya Ibu Was, ngojoli durung Ibu Was. Kanjeng Abudi, pengantin paling eman, Nok Fitri, masih Karisma Production. Majikan Ibu aja, Bapak Dali, Ibu Was. Kelangan kelingan kelangan kang disayang yen awan kebayang yen pengisun ka itu wong muara Abudi pengantin pancen wis biasa modal wong lanang sumpah manis rayu manis mung loro mangsa bae kelangan kelingan pengantin wong Dermayu masih Abudi Nok Fitri ayo Ibu Was wong Arab bendi wong Arab Mama ini yang punya rias si single manis spesial wong muara wes Ibu Was sekeluarga. Apa sih wis lalen janjine sampeyan pengen ngomong arep setia sumpah urip mati barengan. Karisma yang punya production. Kanjeng pengantin Abudi, Ibu Was sekeluarga. Apa sih wis lalen janjine sampeyan pengen ngomong arep setia sumpah urip mati barengan. Tapi saiki wis lali cintane ora berarti yen sampean sulaya cintane mung pura-pura. Kelangan kelingan kelangan kang disayang manis rayu manis mung loro mangsa bae kelangan kelingan masih spesial kembali Ibu Ajat sekeluarga. Kanjeng Abudi Nok Fitri pengantin paling emen si Karisma yang punya produksi spesial kembali pengantin Abudi Nok Fitri masih. Apa sih wis lalen janjine sampeyan pengen ngomong arep setia sumpah urip mati barengan masih. Spesial kembali Mama Susi, Ibu Ajat sekeluarga. Apa sih wis lalen janjine sampeyan pengen ngomong arep setia sumpah urip mati barengan. Tapi saiki wis lali cintane ora berarti yen sampean sulaya cintane mung pura-pura. Kelangan kelingan kelangan kang disayang yen
awan kebayang yen bengi sun gak itu pancen wis biasa modal mung lanang sumpah manis rayu wani mung lorong